Iya, enggak pada mikir. Dan kok Saya tak kira kok suci ora. Mumpuni ngoten niku ta. Berarti kudu kendung ya nek. Kurang nyetel padahal nyetel kurang dowo iki di. Biyen kok anyar-anyare kok ngene ya aku sing dowo nang Bandung. Jambar kayu ni terus tak tempel besi. Mun ora gerang. Oh, besut niku. Mbakku terus dinae dluwange sisan to? Mbakku nek dicampur karo cengkeh sisan ora apa-apa. Lah kertase? Engko nek wis wis bar dingerti ngene, pas ini tekan kene iki dadi kertas. Saya terus Terima kasih.